Yolanda. Ugi mboten kasupen menika matur nuwun Bapak Ibu ingkang Salaman anu mantan. Bik. Dinarak, Bik. Nyapa ta? Tak siarne. Nyapa disiar aku lu mau pengen mlaku tok. Oh, pengen runut to. Say hello buat teman-temanku. Oh. Ini Mas, ya ampun, kena kabeh ya. Matur nuwun ugi. Bik. Dinarak. Piye ta? Tak siarne. Gabah piye aku kok mbok siarno iki. Nggih, dipun lajengaken menika anggenipun ngaturaken tetembangan. Kowe nyanyi podo. Aku mau menyapa. Ndang sapanen. Sapa? Iya toh. Nyapa Menyapa ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah kok sauri. Sugeng dalu sedaya kemawon masyarakat. Endi ki Mas? Ring. Oh ya Mas, ya Allah. Ringin Anomo inggih dan sekitar Macan Udanawu. Kecamatan Udanawu, Blitar ya Kang Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi ingkang jawab salam kula dipun paringi rejeki ingkang kathah, berkah barokah, sehat selamat panjang yuswa. Niki dalam rangka napa Kang Mas? Sampai tasyakuran. Apa? Tasyakuran. Apa? Manten. Manten. Mas mantene sapa? Mbak mantene sapa? Lah kuwi gak ro sampe. burung tak citet. Oh ya wis, lah niki dateng dalem sinten? Bapak Soleh. Bapak Soleh matur sembah nuwun, Bapak Soleh sampun nimbali Guntoro Laras Kang Mas. Ki bengi ki dalange sapa Mas? Ki Heri Guntoro. Dik Heri Guntoro ingkang mijil saking Ngampel Selodana Ringirjo Kediri. Oh. Kok oh to? Ya kono wi lho ya. Lah iya. Lor kono lho. Ndi lor ndi? Ana. Lah ya bener. Nggih. Niki mengke nggih wonten bintang tamune ya Mas. Mas Jadul ya Mas. Jidul. Jidul. Oh dudu Jadul. Mas, sampai cetot bokonge. Kira Jadul. Aku nyanyi Mas untuk menghibur masyarakat Ringin Anom dan sekitarnya. Ya. Ki audione AR Audio, terima kasih. Terus live streaming menika saking Elja. Elja saja. Elja. Nah yo Elja tok. Kamera 1 2 3 4 ki Elja. Elja ora nganggo tok, ora nganggo saja. Elja. Karo niki nggih nyuwun sewu para pengrawit panjang. Niki tembangipun puncung sing kata-katane ontol cilik saka Lempung kuwi lho Mas. Montor. Cek cilik kok. Montor. Cek cilik. Monggo sing semangat nabuhi wong ayu. Wong ayu sak ketan macan. Aku gak mbok ngomongno wong-wong jenengku sapa kondi ngono lho Mas. Siarne ra gelem. Ndang to Mas, wong-wong kuwi lho ben anggap sinden kae lho ngono to Mas. Aku tekokano. Tekoki wong ora bingung kon nekoki. Nuwun sewu Bapak Ibu, dipun tepangaken menika sinden ingkang saking Guyangan. Ngulon Mas, Guyangan ngulon. Menika jeng Mary. Sapa jeneng Mary sapa? Mary tok. Oh, Mary tok. Nyanti tok. Monggo. Kuncung katuraken sesarengan kalian Guntoro Laras. Sing semangat, engko tak weki. Anake LM. AM gandengane FM. Monggo Mas GTT. Apa kuwi? Gatot. Enek tunggale lho. Oh iya. Ya Allah Pak Dalang Gatot ingkang saking Kediri nyuwun. Mboten niku lho Gatot sing. Alah, ora. Kowe ngomong GTT nglirike rono kok. Anu kelilipan. Gatot sing niki lho. Sing rada brewok nek jenengan blunus. Ndene ora waner dikroyok. Monggo. Cili aku
Jangan lupa Bapak Ibu dapatkan kaset dan CD-nya yang berjudul Kuncung dibawakan oleh Mary. Di toko peracangan, toko rabuk, apotik juga sudah tersedia. Terima kasih. Saya gak som kaset Mas. Enek. Usumnya link. Apa kuwi link? HP-mu marai jadul. Ngenyek, nggonku lho tiba-tiba 15. Mas Somad, mbok menawi wonten pamundutan lelagon monggo. Badhe nyanyi piyambak monggo niki mengke campur sari sampai jam 1 to Mas. Setengah loro. Hah? Setengah loro. Setengah loro. Terus barwi. Bar kuwi jejer sedilut. 5 menit. Cakil metu, mesakne ket sore lek masak. Kowe wis metu ngono kok. Ngawur. Iki gak cakil. Duduk anakan. Pak Soleh. Nggih. Endi wonge? Wonten dalem. Oh nggih, sare. Pak Soleh sare, kesel Mas. Saya. Matur sembah nuwun. Matur nuwun. Ibu-ibu pelatih ingkang dateng wingking matur sembah nuwun. Matur suwun kopine, akuane matur suwun. Aku mau dijak foto. Gung to? Kopine gung to iki lho. Ya ampun, kopi aku ayo gung. Lah tikus e. Kele. Tikus yo gung tikus. Panggilan saudara kopi. Lah tekku kutah mengapa? Wogong to ya Iya. urung bae. Dereng Bu terus kopi kalih aku wae. Ampun, wis omprenge wis dingkrengne. Nggih, matur nuwun menika Mbak Mary ingkang sampun ngaturaken tetembangan. Sampun. Nggih. Nggih Bapak Ibu, mengki anggenipun ngaturaken tetembangan suka parisuka dipun lajengaken menika mangke wonten Limbuk Cangik lan ugi wonten ing Goro-goro. Sepisan malih ngaturi pirsa, mangke menika dipun rawi bintang tamu menika panjenenganipun Kang Mas Jitul Sumarji sak kanca ingkang mijil saking tlatah Tulungagung. Lan sumangga menika kita pirsani sesarengan wayang kulit sedalu natas wondene mangke ingkang badhe ngasta cempur teng